ora mobil tok sing dimodif, guys. Akare pohon ku dimodif-modif. Modif iya. Ini ki dimodel-model. Dibentuk ora dimodif. Kan Itu dimodif. kan dicambung-cambung. Lah sambung iki dibentuk. Iso dimodif. Terus diekspor, guys. Lah sapa sing ekspor? Hotel lah. Wong, ya wong Ya masa katanya ketek iso ekspor. Saya nggo kamera guru gerak lo akar kabeh ojo banter-banter. Oh, akar. banter. Banter lo akar kabeh, guys. Lho kene iku akar terus dibentuk-bentuk ngono. Dadi apa ngono. Oh, ngene-ngene iki. Daerah Margomulyo, guys. Kecamatan Margono. Kok Margono? Kecamatan Margomulyo. Kayu-kayu kabeh to, guys. Lagi video kayu paratan. Iki Oh. banter iki lho, banter Iki lho mlaku kur piro? Iya 50. Tapi neno video ya banter, sayang. Iya lah, mbok suruh aku di rumah. Oh, akar guys. Kalau jenis kayu apa itu?